sesi Khutmil Quran DPQI Elvala tahun 2022 dengan jumlah peserta 23 santri. Adapun nama peserta Khutmil Quran bin Nador sebagai berikut. Sama wat, wat tak?
A'udzubillahi minasyaitonirrajim.
Abuna nyuwun pangrakso dumateng Gusti Allah saking setan ingkang dipun ranjeng. Bismillahirrahmanirrahim. Sarana nyebut asma dalem Allah ingkang kagungan sifat miratur asih. Wal asri innal insana lafi usrin illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Allahu akbar. Demi waktu masa, sejatine manusia kabeh iku padha kapitunan. Aja wong-wong kang padha iman, kanthi nindakake amal saleh. Lan padha kalem paling winalingan kelayan hak. Sabar lakoni tongat, lan sabar ninggal maksiat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولا نيوان بارسة ماتم غستي الله ساكين ستان إنكان ديبن رنجم. بسم الله الرحمن الرحيم. سرانا نيبت أسمى تعلم الله إنكان كاكونا جيبات ميراتور أسيم. Wailul likulli humazatil humazah alladhi jama'a ma'alau wa'attada yahsabu anna ma'alau akhlada alla la yambadanna bil hutama mama adaraka mal hutama narallahil muqada allati tattaliu alal afida inna alaihim muqsada fi amadim mumattada. Allahu akbar. La ilaha illallah wallahu akbar walillahillah. Lui kece-kece nasib suamiku umrawa wakang bodohnya terberasani ngomong mau pada ngumpulah ke bandane kau gak cukup pindah ini orang kaya mengkona orang kaya mengkona eko kakak dan cekora ke marang neraka utama apa serawaru apa takang jeneng neraka utama kan jeneng neraka utama iya eko neraka kamu mulat-mulat ngaditakan yang secara lingat neraka utama iku acara tak marah wawa mau kadirah tekan tawa Bismillah minasyaitonir rajim. Kula nyuwun ngarsa dumateng Gusti Allah saking setan ingkang dipunau. Pada budaya karena ingok sangat tiga lendendam penuh kanggo nyukupi kebutuhan ikan mulane wong-wong mau butuh pada nyembah marang pangeran ikan iyo iku kang paling sadar pangan dan ngamana penuh wong mau soko kekhawatiran. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qaulan yuwun ka
Kang rasa dumateng Gusti Allah saking setan ingkang dipun ranjang. Bismillahirrahmanirrahim. Sarana nyebut asma dalam Allah ingkang kagungan sifat piratur asih. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin fadzalikal ladzi yad'ul yatim wala yahuddu 'ala ta'amil miskin wa wailul lil musallin alladzina hum 'an salatihim sahun alladzina hum yura'un wa yamna'un al-ma'un. Allahu Akbar. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Apa sira durung karo Nabi Muhammad ing wong kang ngapusi agama kang jeneng wong kang ngapusi agama ya iku wong kang mulahake percaya din lan ora kalem mikirake kebutuhane wong miskin ana dene luwe gedhe-gedhene siksa iku tumrap wong kang gampang ing salate ngairake ing wektune padha pameran oleh salat lan tinggal liya-liyane lan ora padha kalem tulung dinulung. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Kawula nyuwun pangreksa dumateng Gusti Allah saking setan ingkang dipun rajang. Bismillahirrahmanirrahim. Sarana nyebut asma dalem Allah ingkang kagungan sifat miratur asih. Inna a'tayna kal kausar fasalli li rabbika wanhar inna syani'aka wal abtar. Allahu Akbar. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Muhammad ing telaga Kausar mulane sira salat lan nyembelih kurban lan temen wong kang kaya mengkono iku padha bejo-bejo kabeh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Kawula nyuwun pangreksa dumateng Gusti Allah saking setan ingkang dipun ranjang. Bismillahirrahmanirrahim. Sarana nyebut asma dalem Allah ingkang kagungan sifat miratur asih. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum a'iduna ma a'budu wa la ana a'idum ma abadtum wa la antum a'iduna ma a'budu. Allahu Akbar. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Nabi Muhammad siratahu wa mangkene he wong-wong lahir kabeh saiki aku ora nyembah ing sesembahanmu kabeh.
kadik sun saiki ora nyemain sesembahan kabe koe kabe ora nyemain pangeran sun mulane agama kabe kanggo koe kabe agama sun kanggo sun dewe. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qaulun ba'dzu matang Gusti Allah. Saking setan ingkang dipunganjang. Bismillahirrahmanirrahim. Sarana nyebut asma dalam Allah. Ingkang kagungan sifat miratul asih. Ida jadasullahi walfat. Waro aitan nasayat kulu nafi dinillahi afwaja. Fasabbih bihamdi rabbi. Astaghfir innahu kana tawwaba. Allahu akbar la ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Takalane wis teko apa pitulungane Gusti Allah. Kabukake negara kalawan agama Islam lan sira wara para manungsa padha ngulang laku agama Islam mugo nuling muji pangeran kanthi muji lan nyuwun pangapura ing pangeran satemene pangeran ira iku Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sarana nyebut asma dalam Allah. Ingkang kagungan sifat miratul asih. Tabbat yada abi labih wa tab. Ma aghna anhu malu wa ma kasab. Sayasla narah Allahu akbar la ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Kondong amale ora bisa nyukupi ing sejane. Malah dheweke bakat den semblungake marang marang utama. Apa sira waru? Apa to kanjanan marang utama? Kanjanan marang utama iya iku. Neraka kang bulat-bulat nganti tekan sajerone ati. Semana uga bojone nganti dijerat dulune kelawan lagu ambar. Allahu akbar la ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Nabi Muhammad sira mandika mangkene
kaula nyuwun pangrasa dumateng pangeranipun wektu subuh. Saking kawonipun sedaya kedadosan, lan nyuwun pangrasa saking wengi nalika peteng. Lan nyuwun pangrasa saking tukasih ingkang nyuwun sirihipun. Lan nyuwun pangrasa saking tiyang ingkang drengki-drengki nalika nindakake suntunipun. Doa khutmil Quran oleh Ananda Nadia Sakifa Ahmad. Amin.
karomati khatmil Qur'an wa syarifna bisyarah fatih khatmil Qur'an wa albisna bizilmati khatmil Qur'an wa adkhilna aljannata bil Qur'an wa amina min kulli bala'in amin ala bil'ahirati bihamdil khatmil Qur'an wa rahmatin kepada peserta Khatmil Quran, kami sampaikan terima kasih. Acara selanjutnya penyerahan syahadah kepada peserta Khatmil Quran. Kepada yang terhormat Bapak Kiai Aswad Baroza selaku Ketua Yayasan Al-Falah dan Ustazah Dede Sulistiani selaku Ketua TPQI Al-Falah, kami persilahkan. Allahumma rahmna bil Qur'an waj'alhu lana imama
kuning babak santoso dengan alamat Cibatu Pegadingan. Ahmad Jainur Rifai bin Babak Sudarto.